Dadi Walid wae, dadi Walid. Walet? Walit. Walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Nyam-nyanyi. Nyam-nyam. Wangi aku mung tansah nganteni. Apa mulai sing cepet lek? Sekarane ayo bangun bareng bareng. Ayo sing rukun. Ayo. Hey. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ya. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik Oh, ngono ya. benake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Nika. Selamat malam Kang Mas. Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos nggih. padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah. Lah, Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngaten. muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih, Mas. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Sae Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Tas lenggah lenggah. ta, nggih ta. Lah aduh, iki nyapa? Wis alal bialal karo Bayu iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun gerayah-gerayah ngeten niku namanya Loh, aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Loh, aku gerayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digerayah-gerayah ngene Loh, iki. aku gerayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean gerayah-gerayah ngene iki. Wis. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya, Mbah. kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Lah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane ki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungan bener. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi Nggih. manten. aja teko, Sepurane lho. kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. kudune Ya kan ya, ngono. ya kan ya. Tasik, tasik. Ya, ora terus sak karepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sak karepe Cara dhewe.
cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? Lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih iki sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompak kan. Aja Kono nesu ta. kono kok nyambut gede. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cecak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando iki bocah iki syaratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu we? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Loh, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Weh, Malah saya malah saya nemen. wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi, cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Pandhegaran. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Menika Panglima, Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Boten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, wilayahku. Irian barat. 2 kali cok, lompaknya. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, wilayahku. Irian barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Wah. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing ning Bali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun Nggih. iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah, wegane mlebu kendi lho. Niki wegah. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, Ora. hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak?
anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora toh. Yang maju ki ngapa Pak, maksudnya? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh belum, anggota tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi niku? Tuban. Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jatirogo, Jatipuro, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Ajake ukurannya sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, Macan. tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Iya, Sambil bilang- fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, iya, Makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Ah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu. Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wes, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Ampun, paling arep diku ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Bagus. Nggih, anu menapa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa, Bu? Napa? Napa Apa? remenanipun? Ken, apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini enggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari ambyar. Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit nggih, Hujan. Banyulangit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mang. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Wong kok senengane kok nyaduk-nyaduk daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. ya wis gak ada syukur ya wis ngalih ora rasa melu Ayo. ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, 7 ini meter, Pak, 7 meter Oh. jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah, sirik kowe iki. Oke, nek lagu ambyar iki lagu. Banyulangit nggih. Oh, Banyu Banyu Langit. Langit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro Ah, sama nggih, Tak. Nggih, ayo jajal, Cok. Iya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok.
dan krimis telesono kambing Jroning dodo ben ragane nganggep janji ora habis sedine ganggu ngesnani nganti kapan aku ora bakal lali ademe gunung merapi purba melu krungu suaramu ngomong apa ademe gunung merapi purba sing ngelanggan Wonosari Yogyakarta janjine nganti suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekan Pak Dhuwur. Ayo Pak Jun. Ayo Mas Nanda. Dikasih entok-entoknya Mas Nanda. Angin sing rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alore suwe ra weruh seprene angin iki ngalam ning dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku ngalam adem kesiram hujan jam Yo. sanyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan ngungi udan tasono atine wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung rapi pura melu suaramu ngomong ke apa ademe gunung rapi pura sing ngelanggan Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti suwe-suwene nganti kapan tak enteni satekan. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk Pak kasih. Panglima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Iya. Manggareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. Itu ada japaron, ada Oh gitu. bambu, ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan- Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Betul. Saya Terima ada- kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah
Malam hari ini Rakyat. rukun Matur. duduk guyub alhamdulillah. Matur Amin. nuwun, matur nuwun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada TNI, Amin. Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari Amin. kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut ya kan. Oh, nggih, setuju. Ya. muga-muga udan terus. Ngopo to kedungane? Lah aku ora katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lu, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng, Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, nih, matur ngapunten nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih Ya, mentaram, makasih. mentaram, turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. oh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah, alah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Terus sampe duit ben sampean- ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duitnya tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep kok dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duitnya iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Lah keri ya kayak. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niken iki suwe-suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira ta, Dok, sayang? Kelas 1 Satu. SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Pancen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kayak wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya pancen aku mandi-mandine. Lah. Ngono lho. Aja berasumsi. Aja Ya, nesu. iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Ya berarti Nggih. padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek golek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni. Wah kok malah warna-warna. Kowe apa yen tak goleke? Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek gah, kae gah, gah. malah kae dadi mokondo.
Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Wah, Winong. kowe kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gling wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gling ngono ya ya. Mending ngono ya. Ya, Oke ya, kok ya, ditabok ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan. Dalam, Coba Mas. sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Ayo. Coba. Ayo. Ayo. Ayo Mas Garing Ayo, coba. Pak, ayo, Pak, ayo, Pak. Iki malu. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gling. Mas Gareng. Tunuk gling. Eh. Tunuk gling. Iya. Tunuk gling. Oke, ngerti. Tunuk gling. Wis. Tunuk gling. Wis. Tunuk Iki gling. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumarai Niken iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Wah. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah. Balik nah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya goleki apa. Oh ya, apa prinsip Nggih kan dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kudu apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi Eh? walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton filmku ra koyo Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane Loh, kowe? kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik TNI? dan TNI tenan po. Apa Tani. kuwi? TNI TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susu. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sik, ayo. Sing magandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur ra kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe
Gini. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan Terus dicueki, mendadak, iya. jangan mendadak Mas niki wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedhuwur kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa takut. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Nggih. Jak mlaku Nggih, sayu. mriki. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digoleki tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diecerke to? Tembunge kok tuku dhewe. Kok Ya. kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Ya Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti, kadrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan Besok kapan? Nah. Besok kapan katekan? Heeh, iki iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Wah, jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dadi wong Walah. lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe golek batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu gitu, ngopo toh. nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Maksudnya- Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Mara. Buka seluk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo.
Ablas kira mau jaranan ya. Nggih. Garet mendem ati kang bayang yen tandem Oh.
apa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh Mas. Eh? Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang dulu. Ayo. Winong lho winong. Ayo Nong. Ayo Lele. Pate rame. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Ayo, ndok iki cokot. Apa aku lek cokot lek? Ngopo? Piye? Ngopo? Putra dalam dicokot kire. Beda dicokot gere, tak peteni. Terus Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih, Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kok kendhat? Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah aku Ba- karo winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, Mbak lagi. Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele tak dhewekke. Taklar kang samya